Dan guys, warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel keluarga Mas Kopi Malam pemirsa. Ibuku icir terong cempokak pemirsa. Terong cempokak terong ini loh. Niki enak disambel terus. Ini Mas Santo kayak doyan nih guys. Nah, kiki arep balik aku pemirsa. Sudah pagi. Arep ngontan metu asin ini sore gue. Udah nangin guys. Ki aku ya arep iku guys. Arep jaluk bibit kemangi. Mohon maaf ya aku kayak yo stang di esok cuma agak make upan. Wis pengen jaluk kocai ini nganu sama bibitnya aku. Ki ana binahong barang. Ki guys, sapa sing ngerti binahong gunane apa guys? Ya, komen dong, komen. Ki binahong pe mek sing ndi ya? Ana kembang gembong barang. Ki ana sansevieria. Cuma mek kembang kuning tak mek. Masalah budal sekolah saya pinter ya le ya. Sekolah cerdak pemirsa. Bibit ibuku ana kates, kembang karo kucai. Weden iki. Kurang gedhi. Ngono wae engko salah nang anu. Oh, iki pemirsa. Iki mah aku nyapu sik sak ibuku. Engko ben gak mulai ben gak iku. Daripada gratis, daripada liar akeh. Mumpung ono. Wis pemirsa aku tak toto pendang pulang kok nek selak panas, wedi nek engko udan, guys. Mau pulang melanjutkan hidup lagi. Melanjutkan hidup lagi di Kapuan. Ki aku pakai micellar water. Zaman biyen kan cleanser karo toner ya pemirsa lah. Iki nganu guys, aku njajali micellar yo ket zamanku perawan iki ngangguku Viva pembersih kuwi. Alhamdulillah saiki Viva iki yo produknya juga banyak inovasine guys, yo ono pelembab, toner, terus apa mari-mari. Iki kan langsung nek apa dinggo dadi langsung pemirsa. Micellar water. Aku cocok terus nek pembersih iki Viva pemirsa. Pernah ya makasih buat pemirsa yang memberi saran, Mbak jangan dibersihin pakai tisu basah, mending pakai micellar ataupun cleanser atau toner. Oh iya makasih buat sarannya ya pemirsa ya. Oke mau pulang, aku ya rendang toto pulang guys ya. Sidake wis nilai Mas Alek. Ya mohon maaf nek mungkin kegiatanku di sini tuh lebih singkat ya biar bapak ibu iki yo mergawe guys yo. Ibu iki bakul iki gak ono larene. Kulaan terus kulaan golek bahan go buntel ketan, terus kulaan marik-marik, terus ngurusi warung. Ya mohon maaf yo. Ya tolonglah gak perlu dibandingkan dengan ini. Wong iki dhewe-dhewe guys yo. Sing penting gak marahi elek. Aja terus mbok bandi-bandino kok bikine mak ngene lho Mbak, ora usah. Bisa dibandi-bandino gelem gak?
umume lah umume. Mungkin duwe ciri khas gak perlu kudu padha. Padha mari apa. Nek padha jare niru. Yang memberi saran ya kok mang Mbak. Kayak cleanser ini jangan pakai tisu basah, gak bersih lah. Kuwi baru masuk akal. Aku ki yo wis gerang kes iso iso bisa menilai lah iki oh iki sing pas kudu ngene. Yo ngono kuwi lah. Pernah-pernik kehidupan. Iki nganggo foundation pemirsa ya. Nggo foundation ben tahan make upnya. Jika aku pas ono promo pemirsa foundation dan iku. Apa Dek? Jajan sih tak pendetno. Piye wes ya. Kok ayah nang kono? Golek itu ayah. Golek ayah kowe. Dek golek ayah. Nah. Foundation iki mari apa pemirsa? Alas bedak. Dasarane make up ben lebih tahan lama. Ki mang aku nganggo sunscreen sik. Sunscreen. Aku cocok nek sunscreen iki pakai sepenting aku golek sing sekirane untuk kulit sensitif dan berminyak. Nek aku yo sepenting untuk nek ra iso nek urung duwe rezeki nang klinik kecantikan yo. Ngene iki tuku produk-produk perawatan omah, guys. Urip nang dunya iki rak cuma ngurusi kebutuhan konten tok kabeh yo. Rezekine wong ki gak padha, kudu harus padha gak iso. Rezekine nang anak, nang wong tua ki ora padha, guys. Aja mbak Eka kok ngene nang anak sing sijine ngene ora perlu. Mending awake dhewe ngores awake dhewe gak perlu ngritike terlalu melebihi privasi. Mungkin duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ana sing memang seperlune konten, ana sing memang kontene apa ibaratnya los itu hak pribadi ya. Yang penting ku hak pribadi sebenarnya sing konten iku bertanggung jawab dan tidak merugikan orang lain. Nek ngono ya guys ya. Aku ki jane blush on iki kudune ana kuase. Aku lali ra tuku misal dadi sisi walike tak kei. Nganggo blush on gak pucet-pucet nemen, guys. Aku yo tukuku yo toko kosmetik ki lho. Cepu. Sajane iki sing bener nganggo kuas. Ben ketok ora pucet-pucet amat. Belang yo belang lah. Belang ora apa-apa, sepenting atine gak belang-belang ya, guys ya. Aku iki nek iki saran iki masuk akal logika ya tak lakoni, guys ya. Wong ki wis gerang wong konten lah yo ngerti endi sing apik endi sing bener. Nek dileno kok iku mang lah kuwi masuk akal. Mbak tuku klambi padha karo si A si B. Stylish ki yo nggodana, guys. Urung ana yo penting ki beras blonjo. Ndak kebulan bedino tuku klambi sing apik stylish nggo ngonten terus mengguri kali rene lha apa. Aku ya sak ora isone aku ki iso menilai endi sing penting endi sing ora ya. Rezeki wong ki gak padha. Aja dibanding-banding. Nah, mbok bulan baleni Mbak ora masalah wong liya juting ngonten bulan baleni biasa ora masalah. Sing penting ora ngonten ngalek-ngalek wong liya fitnah wong liya lah. Kuwi agek dikritik pantes. Nek iki ujiane masing-masing, guys. Ujian nang anak, ujian nang ekonomi, ujian keluargane tak critakno ora bar nggo kontenku. Ya. Secukupe aku ngoten kegiatan umume sekirane iso dienggo motivasi, iso dienggo semangat ya kuwi. Aku pengen ngonten hakku. Nek saran ya alhamdulillah nek sekirane cocok ya tak enggo nek gak ya aja gelo ya. Wong ki duwe prinsip dhewe-dhewe. Sebenarnya prinsipku ki gak nyolong, gak nglarani. Alhamdulillah bapak ibuku, mertuaku, adik iparku ya Mbak Deni Mae iki
akur-akur ae malah kekelen ndelok komentar-komentar malah kekelen. Karetku pedhot, guys. Sebenere iki ora terus komentar iki do mangkel-mangkelan do ngene ora pernah keluarga aku iki. Cuma sing heboh iki sing komen sing heboh. Wong meneng tok rapi piye dereni. Ora akuri dak yo. Ya itu balik ning jenengan ya wong ki gak tau. Wong mbok runtut iki kok sampai kapan sampai kiamat iki ora ono benere, guys. Sebenarnya Dewi berusaha. Wes aku kok Mbak iki ngene si nglakoni salah. Kok sesuk enak yo ono neh. Ya itulah manusia. Bukan tukang konten. Sepenting ya kuwi. Aku berusaha melakukan terbaik dikek pemirsa sing sekirane pas masuk akal cocok ya tak. Balik itu. Wong nek di golek salah wah sampai kiamat, guys. Bahkan si komen iki ya tahu salah, ora tahu bener terus. Nah, aku saiki sepenting aku berusaha. Aku alhamdulillah hingga detik ini komen kesana kemari alhamdulillah. Adik iparku, misananku, Mbak Deni, Mbak Isma, Mae, alhamdulillah gak pernah terpengaruh hal-hal sing gak penting sing sekiranya gak mendidik kata-katanya ya. Aku balik jenengan setiap tindakan itu pro dan kontra iki sono, guys. Mbak Eka nek ngonten namung lho nek konten meneng ae jenenge konten pantomim. Yo prinsip ya lah sekirane cocok ya tak nggo nek gak yo wis to. Gak semua wong ki bener terus, gak semua wong ki salah terus, gak semua komen iki bener terus, gak semua komen iki salah terus. Ngono, guys. Gak semua komen iki apik terus. Apa-apa, setiap orang menilai orang lain berhak. Lagi aku alhamdulillah seperti keluarga aku gak gegeran perkara komen-komen gak si geger mas yang komen gak nyandang gaweane malah golek salah wong. Ya wis aku terpaksa ngomong ini malah nek ngomong juga keterlaluan ya kan lali ngicarno iki ya kok sesuk yo noneh ora ono bari Alhamdulillah seperti keluarga aku merah, keluarga aku cepu, keluarga aku Jepang akur gak pernah terpengaruh. Sing geger bendo geger menik kuotane entak meneng ae. Sebenarnya aku gak masalah karo wong. Oke, kita lanjut lagi. Konten ngomong di bulan-bulan ini ora masalah seperti yang ora memfitnah orang lain. Pulang. Guys, kita pulang dulu guys. Ini pasar Jepang ya rame sampai berbeduk. Ini bakul-bakul udah mulai mau belanja pemirsa. Kita pulang. Buku ya apa balik guys, kita usahawan. Kene iki Jepang ini blok. Nah, ruko-ruko guys. Ya pemirsa, tak tutup dulu ya kontennya. Perjalanan masih panjang meskipun isek sak kabupaten tapi yo puluhan kilo guys. Oke nggone bakul jagung kok waras diterusno anake. Wis terima kasih, mohon maaf jika ada tutur kataku, prinsip kontenku yang tidak sesuai dimaafkan sebesar-besarnya. Masya Allah tabarakallah, semoga hari ini menyenangkan buat pemirsa. Pokoknya aja lali like comment sampai ke gamis goblem. Aja lali bersendak kubur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita para engetan guys. Nah,
cepu.